Assalamualaikum lur. Kinyong kan lagi kaya arep gawe konten. Kinyong kan lagi ndeleng-ndeleng kae disit ya. Ki godhong bayu lur. Aku kue kan gemien zamane SD kue seneng banget nyong met godhong bayur. Tapi nyong arep gawe bal malah gagal lur. Aku ora teng dolanan ora teyeng gawe bal nganggo godhong bayur lur. Aku ora bisa, nyong ora teyeng nganggo godhong bayur lur. Aku ora teyeng. Sinten kuwi batir-batir pada teyeng aku ora bisa lur. Godhong bayur ki lah nyong gembeng seneng banget met godhong bayur. Tapi siki soto dolan kayak gue lur, wis pada bosan kayak gue lur, pada bebah. Kayak wit kelapa lur. Kayak wit kelapane kayak ya lur, ya. Kayak kan wit kelapane wis gede banget ya lur. Tapi daneng udah ditegor ya lur. Oke. Nyungan gemien kan seneng minum kelapa ya lur. Gemien kan sokan nggonku anak kelapa. Tapi siki kelapane wis ditegor nang nggone nyong, tapi nang ngene wis kelapane urung ditegor ya lur. Apa kelapane gen enom ya lur, urung tua urung ya lur, kayaknya gen enom lah. Emben wis tua ditegor teli lur wit kelapane ngemben. Ya. Wit petai ke nyong. Ngerti wit petai ke lur. Nyong kan gak senang banget ya lur mangan pete, tapi rasanya mambune sengit banget lur, mambu pete, mambu pisang iki. Aku senenge mangan pete doyan banget ki lur gemien. Tapi siki petene ditegol lur. Iki kan wit petene kan wis gede banget nang nggonku. Tapi iki petene si kae urung gede lur, kayak si mandan genom urung dhuwur-dhuwur ki lur petene, dadi urung dhuwur maning. Kene genom ki petene. Ki wit mira ya lur. Ganung wit mirane kan tandure nang kene ya. Ditanduri terus ugi pupuk. Kayak wit mirane wis maringanan dhuwur, kayak gudul papringan kayak lur. Kayak gudul papringan. Ye. Ki ana wit kae apa jenenge wit so nyong doyan banget ki lur, nyong doyan banget jangan so, tapi enak lur, jangan so enak pisan gue. Nyong doyan jangan kulit minjo, aku senang banget lur. Karo apa ya, jangan kulit minjo nyong doyan banget, disugi tempe enak banget lur, jangan kulit minjo enak pisan lur. Terus karo jangan uceng nyong doyan banget lur, enak banget jangan uceng iki lur, enak pisan iki lur. Jangan uceng. Oke, nyong gawe konten maning ke lur. Arep maring di ya. Oke, maring ene disit. Oke. Ki wit nanas ya. Nyong wis seneng banget nanas ki lur. Aku kan gemengen aku sokan mangan nanas. Tapi siki nanasnya ora nana ya lur. Nanasnya gena wis ora tau kae ora tau nang umes ora nana lur. Nyong gak gemen dawit nanas. Tapi siki malah wite ora nana. Ora nana wite. Nanti ora nana urung tukul maning ke lur. Ki wit nanas, nyong gak seneng banget lur mangan nanas, ki enak banget. Seneng pisan nyong ke lur mangan nanas iki lur. Ki wit jambu ke lur, jambu kristal ke lur. Aku kue ganungan seneng banget ya zamane SD, nyong seneng banget mangan jambu kristal. Tapi rasanya enak banget lur, legi banget jambu kristal ke lur, enak banget ke jambu kristal ke, enak pisan ke lur jambu kristal ke, enak banget lur ke jambu kristal ke, enak pisan ke, enak banget lur ke jambune nyong tau mangan iki jambu kristal ke nyong tau mangan.